dengan dicoba kali Allah. Ya boleh-boleh ujiannya awal itu lek niki tidak niki nampak apa. Ya lek mboten faktor ekonomi. Ya diuji masalah kesehatan. Lek ora lora-loronen ya rezekine rada susah. Wis murni kok mak. Wong dunya niku napa to lek ora niku. Cara dipikir faktor ekonomi ya alhamdulillah sedoyo niku bendino nggih tasih dahar niku mboten. Ana sing gak mangan belas sedina niku. Ya mangan sedoyo jadi. Tapi keranten imane awake dhewe iki mawon sing mboten patek sabar. Lani isbiru wasabiru. Awake dhewe diperintahne kali Gusti Allah isbiru sabar oleh ora iso sabar ya wasabiru ya sabar-sabarno tenan. Ya betah. Betah, no kuat. Enggak suwe lho Pak Urip. Jenengan iki ya lucu. Lah dipikir jane yo betah-betah nih, tapi kok njaluk dawa. Nah. Berarti lek ngono jenengan iki betah. Nggih. Kiat nggih, Pak. Nggih. Paringi lara sing kuat. Jenengan sakit nggih. Ilate jek enak mangan, tasih mangan. Kudu kuat. Lagi ngerges didi kemulan, kruko. Bayangane Izrohele wis kudu arteg. Jadi kulon jenengan setuju sampun dilatih. Belajar nopo ya apa sing awake dhewe rungu apa sing awake dhewe pahami belajar awake dhewe saged ngamalne nggih sampun diuji kalih Allah nopo sing dadi abot awake dhewe kudu sabar ngaten. Dadi wong sing iman niku kudu duwe karakter kuat. Wong sing iman kudu duwe karakter nopo betah. Kula lek manani sabar yo kuat utawi tahan utawi napa mak ya wis pokoke sing sabar ya maknane sing kuat sing sabar ya maknane sing bertahan. Benar lek ngoten.